Ketoke nututi rono bengok Mak. Mendarani ngoyak. Ya. Anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa. Ngerti nek bapakne arep diajak patine njur tok belani. Gawe marem. Lah nek ngono Bagong iki mengko sing sago arep ngundurke Kurawa. Bagong sing ngarepane mungsuh karo Kurawa. Ngono to, Le? Sing ngomong nek aku wani sapa? Aku ki ya mung seneng gawe perkara. Ora wani aku ki sing ngomong aku arep maju ki ya sapa? Alehmu mencak-mencak lemu nesu-nesuke mau nggo apa? Lah aku ki ya mung nantangke, Je. Nantangke sapa? Lah kowe iki ngapa yan kowe iki? Ora usah komen to, kowe iki anak Semar. Anak Semar ki ora mung Bagong. Kowe nang kene iki ya kon nyambut gawe. Ora mung turu wae, nang tenang, santai. Iki aku mau ya weruh Ndara Setya ki Anoman iki mau ya ketok suwan mrene. Ana Anoman po? Ana. Utang ero aku kae. Piro? 850. Kontene wae kon nglunasi. Wis gampang nek kowe iki. Nah mumpung do tekan kene kuwi do kok nyambut gawe. Karo utang 2 juta lho, Gong. Ngopo? Heeh. Wong edan ngedapi lho utang. Ora apa-apa, aku wong ikhlas kok. Iya aja 2 juta akeh, Truk. Akeh 2 juta ki wadake. Mengko sing do tumandang men Anoman kuwi. Engko Ndara Setya karo Anoman maju perang ngadepi Kurawa. Nah, awake dhewe bagian nonton. Oh, lah jebul iki mung nantangke to. Lah genahe aku ki nantangke. Heeh. Ngono kok le nesu-nesu le mencak-mencak kaya yak-yako iki. Gareng Petruk Bagong. Mangsa borong leh muda ngundurke Pendhita Durna patih Sengkuni lan Kurawa. Sing baku para kawula karang kadempel aja nganti kasempya ing aradan. Nggih, sendika Pak, aman. Terus niki kersane Bapak dos pundi? Nek cara ratu mono ingsun arep kundur kedatun. Piye? Ku arep mulih mlebu omah. Heeh. Aku arep nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning buri kae. Oh nggih. Terus kersane Bapak diringi napa? Diringi rock, lagu rock. Sing tenan lho Pak. Ora. Aku iring ana nganggo apa jenengane? Santi Mulya. Santi Mulya, Pak. Heeh. Kuwi kepiye kuwi? Kowe iki apa ya, Pak? Santi Mulya. Oh, nggih. Para kanca-kanca, pengrawit karang kadempel menika Bapak nyuwun dipun iringi Santi Mulya. Monggo, buka bunang, Mas. Buka bunang.
Limbukan, Nduk, limbukan. Iya, Mak. Ya leren-leren dhisik iki karo ngenteni mbak-mbak sinden do duduk lagi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki puji syukur kunjung ngersaning Gusti Ingkang Maha Kuwasa iki. Bang iki awake dhewe kelakon sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana padukuhan 13 Malangan Sri Gading. Oh, ngono, Mak. Heeh. Terus iki acarane ya kuwi merti dusun. Merti dusun. Utawa bersih dusun warga masyarakat padukuhan 13 Malangan Sri Gading. Yo. Terus iki mapan ana ngendi? Iki mapan ning daleme Pak Dukuh Malangan kene, Bapak Suwarno. Yo. Banjur iki ujupe iki apa, Mak? Ujupe? Yo. Ujupe kuwi unjuk syukur ngersane Gusti Kang Maha Murah awit paringi berkah kawilujengan lan katentreman lan uga asung donga muga-muga arwahe para leluhur kang wis bakal cecikal lan tetinggal diparingi palimirma dening Gusti apa dene papan minulya ana ing kanan kanane. Iya, Mak. Terus bengi iki awake dhewe utawa limbuk cange aku karo kowe iki. Iya. Ya ora meng aku karo kowe sak kanca sak tim. Tim apa? Tim warga laras. Iya. Ditimbali kadang-kadang warga Malangan kang disepuhi Pak Dukuh Suwarno gelar kelir. Iya, caos hiburan kanthi wayangan sewengi natas. Iya dipinanggani. Wah iya ya kudu ya. Karang ya apa wis rawuh ning nggonamu? Ora. Ora ning nggon aku ning nggone Om Kezwan. Oh, lara ngono. Terus muga-muga ya slamet lancar ora ana rupeda sampe kala. Iya, Pak. Sadurunge wayangan bengi iki ya kadang-kadang warga Malangan kene uga wis ngadani kegiatan ya kuwi kirab bergodo mubeng desa. Kirab bergodo mubeng desa. Heeh, Nduk. Dek dina Minggu kepungkur ngarak gunungan karo jodak isi wulu wetu bumi karo daharan. Mangkate saka ngendi? Setarte saka ngendi? Setarte kuwi wah nganggo basa Inggris angel banget ya aku. Setare kuwi saka daleme Pak Dukuh kene terus mengko finise ning pendopo Kramodirian yaiku kantor kelurahan biyen. Ngono, Mak. Terus diteruske acara adat tradisi kenduri. Yo. Iki minangka nguri-uri kabudayaan Jawi. Iya, Mak. Terus pengajape para kadang kene sapungkur acara merti dusun iki bisa luwih tentrem, guyub rukun wal saka kekisruhan sing padha makarya entuk rejeki sing cukup miturut pakaryane dhewe-dhewe sing isih sekolah ya muga-muga bisa lancar sing gerah diparingi sembuh utawa mari. Iya. Terus sing susah enggal diparingi kebungahan berkas waras ora ana suker sakit. Iya ngono kuwi apik, Mak. Terus iki mau saiki wayahe caos hiburan mergane ya intine wis diaturke. Iya. Iki mau jarene isih ana tari ngono ya. Ya toh, Om Kezwan. Ini masih ada tari ya ini ya. Oh ya. Berarti ini tari dulu nih ya. Iya, Mak. Terus mengko lagi dibuka rasane. Heeh, bar tari iki terus nonton anu mbak-mbak iki. Iya. Neng hati-hati. Mergane engko gampang mengko tak omongi, Mak. Iya, engko gampang. Soale iki rada wedi karo sing meking aku nek bengi iki. Sing meking bengi iki wingit. Wingit piye? Ya wingit mengko pokoke tak omongke mengko lah. Tak badarake mengko. Lek nang ngisor aja ya Mas. Tenan ya Kang, aja Kang, aja ya Kang. Heeh, wedi ketoke nek badar ning kene iki wedi sajake. Pripun iki? Waragane sampun siap menari-menari mbak-mbake? Halo. Mas meking pun siap dereng, Mas?
Pokoke arep tak pakake bengi iki. Wis ben aku. Oh, dereng oh berarti ya. Jagongan omong-omongan dhisik ya iki karo mbadarke sing mau kae ya. Iya. Wis entek to? Oh ya wis langsung dibuka rasane wae iki karo maca-maca apa jenenge nilai pamundutan sing sudah sampai di depan sini nih sik nilai sik nang HP sik wae engko ndak wedi nek ora kebuka. Terus iki mau ya tak omongke nang kene wae ya Nduk ya. Iya, Pak. Kuwi mau sing ngariki jane ana sing anu pacangane. Lah piye? Gampangane nek basa saiki pacare lah. Ngono, Pak. Jarene wis ora wis ora apa seneng wis diupload. Diupload ki nang Instagram ning anu kuwi lho sing apa jenenge close friend, teman dekat. Dadi mung sithik sing ngerti ki. Ngono, Pak. Heeh, wedi kecunangan nganune paling mase. Iya. Diwaca sik, Mak. Heeh, iki karo diwaca sithik mboko sithik. Aku kok lali di HP ku ya. Oh wis. Iki mau ana oh sik nang HP ana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas, sugeng dalu. Request caping gunung. Oh nggih saking kula Mas Reza. Oh lah saking Mas Reza. Kepareng nyawer 200. Oh wis mlebu rekeningku berarti ngono wae. Ya iki mangko di karo buka rasane ya karo minangkani caping gunung. Diteng ya iki nganggo nebungke sinden-sinden arep digoreng po mak kok ditepungi. Tegese iki memperkenalkan iki lho. Ya. Ora kok njuk arep dimasak. Ora usah dimasak wae ya kena kok. Apane? Ora tegese iki ya anu Mbak. Sami nyepeng mic. Mbak Agnes, waduh wis ngomong sik aku dadian. Ya rapopo lah kan durung nama panjange. Ayo Mbak, anu saka nama terus daleme terus asale terus apa meneh ya? Bojone terus. Pokoknya komplit lah kasusnya barang terus. Monggo Mbak anu. Nggih. Nggih. Pripun? Ya namanya siapa Mbak? Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nami kula Heeh. Ya heeh. Ora sida. Heeh. Nami kula Agnesia Nandasari Nuring Tias. Heeh. Ora ana jase mburi. Boten. Oh ya. Pidalem Saking Sleman. Sleman. Slemane? Slemane pundi Slemane? KTP napa omahe? Omahe, omahe. Omahe Jalan Godean. Oh, Jalan Godean. Nek karo perempatan kae? Kono kuwi. Kono kuwi? Heeh. Elok omahe ning tengah-tengah perapatan. Elok tenan. Tasih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Lah piye delokane? Delokane. Ya kaya isih SMP kelas. Nggih. Kelas 4. Leres SMP. Kelas kalih. Oh, kelas kalih. Mulane isih imut banget. Nggih. Nggih matur nuwun nggih Mbak Agnes. Nggih sami-sami Mas Gading. Mas Inji. Nggih, nganu jajarnya sampingnya Sugeng Dalu, Mbak. Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nggih. Sugeng Dalu, Mbak. Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Ayo perkenalan ora Sugeng Dalu wae jenenge. Jenengan mboten ngerti to? Oh, ya namanya siapa? Nama saya Oriza. Heeh. Ozawa. Heeh. Lho. Oriza Widyasari. Oh, kok ana uzawane mau apa ya? Oh anu niki Agnes lho sek marai wau. Pidalem? Pidalem. Piyungan Bantul. Piyungan. Wah, piyungan nek kalih nganu nika. Apa jenenge kandang sapi nika? Lah, pundine? Kulone nika lek enten wit jati nika. Ha pundine? Wit jati? Nggih. Burine wit jati. Oh, kula kinten ngisore. Nggih, nganu tesih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Status to?
Status nggih, statusnya. Status kula kawin. Napa? Status. Nggih. Kawin. Ten Pun- KTP niku status kawin. Oh, ngaten. Nek jenengan belum kawin toh? Apa nggon aku salah tulis apa ya nggon aku wis kawin ngono iki? Nek nggon aku ketoke tulisane kuwi nggon pekerjaan. Pekerjaannya apa? Ya kuwi mau. Ora usuk ngawur nek omongan ya kan mung dienggo gayeng-gayeng nek ora ngene iki nek aku ki apa jenenge mengorbankan jati diriku lho. Mengorbankan harga diri lho iki nek ngene iki. Iya ora apa-apa, sing penting gayeng. Heeh. Tidak apa-apa itu maklum. Heeh. Oh iya iya. Heeh. Lah ini saya 6 kok Mas. Ya, anu nggih matur nuwun nggih Mbak Orisa. Nggih, sami-sami. Nggih, gesere. Nggih, Geng Dalu. Geng Dalu. Mbak Limbo, Mbak Cani. Nggih, Geng Dalu. Namanya siapa? Ya, nama saya Indah Suaraswati. Mbak Indah Suaraswati. Iya. Nggih, pit dalem saking? Rumah saya? Nggih. Enggak saya bawa. Wah. Abot soalnya enggak saya bawa. Esuk diseret ya. Aja digawa. Nggih, kula saking Temanggung. Wah, saking Temanggung. Mbak Limbo, nggih. Nggon bako. Nggih. Bakule. Ngasto bako mboten? Beto sithik. Malah kok main sithik. Aku ki senenge sing rada akeh. Oh, nek akeh ya nang omah. Mung ger sak jamang. Heeh. Status sampun lulus napa tes sekolah? Disamakan. Disamakan gimana? Sama Mbak Oriza. Oh. Kawin. Oke. Nggih matur nuwun nggih Mbak Entah nggih. Nggih, sami-sami. Nggih, geseri meneh. Meneh. Sempurna nek iki tenan. Ha mbok tenan nek iki. Aku meng semelang nek dibalang kempul. Kae lho sing lanang jajar kempul. Jajal gong kae wah. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng Dalu. Namanya siapa, Mbak, namanya? Nama saya? Iya dong, masa namanya jajarnya? Nama saya Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Nggih. Iya. Nama panggungnya? Apa ngomong? Pit dalem saking pundi, Mbak Ika? Rumahnya? Nggih. Masa nggak tahu? Ya etok-etoke to, Pak. Iki go gimmick. Gimmick iki ngene iki. Iya. Ya pit dalem saking pundi, Mbak Ika? Saking Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Nggih. Tebing nggih saking mriki. Nggih. 1,5 jam. 1,5 jam tebing nggih. Nggih, statusnya napa sekolah napa? Status kawin. Oh, sampun. Sampun berarti. Statusnya napa? Kawin. Kapan? Demben. Oh, larak ngono kak kira ya. Wong apa kepo? Ya ora apa-apa kepo sithik wae kok. Matur nuwun nggih, Mbak Ika. Dikai apa kok matur nuwun? Ya wis, rasah matur nuwun, ora arep matur nuwun meneh. Iya ya wis. Nggih. Sak jajare. Bos. Jajare iki. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, mbok-mbokane iki. Mbok-mbokan piye? Namanya siapa? Saya Dedek. Dedek siapa? Sing lanang isin, sing lanang metenteng. Kok njok merem, kok njok medun nguyuh ngono kae. Nama ngono ra ya nek Dedek ya. Dedek namanya siapa? Iya. Saya Dedek Ayu. Dedek Ayu. Nggih. Nggih, nama panjangnya? Ayu banget. Nggih. Jan ayu banget. Nggih. Jajar sampinge gasere. Oh, halo. Oh, halo juga. Apik lho iki.
Oh halo, selamat malam. Iya, oh halo juga, selamat malam, iya. Namanya siapa? Barbie? Perkenalkan. Iya, perkenal. Ini mau nama asli? Iya, dia nama asli sama nama panggung. Atau nama samaran? Iya, nama asli, nama panggung, nama samaran itu semuanya. Nama asli Anissa, Satita, Unicorn, Cimuk. Apa mau? Sinten? Anissa, Anissa. Satita, Sinten? Catita, Unicorn. Lah kok ono unicorn-e? Lah soalnya jaran. Jaran mas. Oh nggih, terus? Cimuk. Sinten? Cimuk. Cimuk. Oh, Cimuk. Ya. Nyemuk yo. Ngersake napa mas? Boten, pitalam saking pundi, Mbak? Nggih niki saking dodolan mas. Dodolan. Dodolan. Bulah. Nggih, nggih. Statusnya napa? Statusnya masih jomblo. Jomblo. Nggih. Jomblo nggih. Nggih. Niki rencang kula kathah lho bagus-bagus. Nggih niki sok dirayah wiyaga-wiyaga. Oh, ngaten, sok dirayah. Nggih, biasane nggih isu-isukan nggih. Nggih. Nggih niki nganu napa? Anune Mas Kesben. Oh. Nggih, bos kula niku. Oh, bose. Nggih. Disebut anak buahnya mungkin. Nggih, niki kelalen niki. Kelalen napa? Mboten diamplopi kok. Wah, nyuwun amplop. Jen. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Nggih. Sami-sami. Jajare sampinge gesere. Sugeng dalu mas. Sugeng dalu. Pripun? Nggih, namanya siapa, Mbak? Nama saya Neti Neti siapa? Sulandari. Neti Sulandari. Ya. Nggih, pidalem saking pundi, Mbak? Saking minggir Sleman. Saking minggir Sleman. Nggih. Nggih. Statusnya napa, Mbak? Statusnya Pelajar. pelajar. Lho. Statusnya pelajar niki. Nggih. SMP, SD, napa SMA? Pelajar urip. Oh nggih. Nggih. Jajare untek, Ding. Nggih matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun, Bu. Nggih. Kok Bu Mbak Ding isih pelajar e. Ki wis ditepungke kabeh nek sinden-sindene. Iya, Pak. Sak banjure ayo dibuka rasane iki ya nganggo caping gunung. Heeh. Bawane mengko saka kene terus geser. Rata pokoke. Iya nganggo parikan. Nganggo kudu mengko ya iki ya gaya-gaya tata mengko. Tata mengko ana sing tak pilih kudu parikan. Iya. Ora kabeh. Ora mengko ndak aku iki bar nampa masa kelong wisan. Masalahe nek kon maju ngono ki 50 bles entek njokan. Iya. Iya ayo gek dibawani caping gunung saka Mbak Agnes iki. Saka kene terus dijengklengke barang iki kuduan. Dem sih Mbak, dem sih. Nganggo mic nek dem. Ben kanca-kancane ngerti. Ben Pak Bungkek ngerti. Sekarang yo mau ki wayahe pidato kok do jagongan gayang banget. Ngono wae mike iki nang isore. Dadi le jagongan ki mlebu nggon son. Sing ngarep ki assalamualaikum sing mburi wis. Ya wis kira. Nggih, wis. Kuwi karo sapa? Karo Pak Wasita. Gayang banget lho mau. Iya, sing dirembuk apa? Ora ngerti aku meh ngerti ning guyu. Ketoke iki sinden sing dirembuk kan. Anggere sithik-sithik ngomong kok keletan 5 detik ngono wis. Heeh. Wis gayang banget kok mau ki. Iya. Mlebu mic barang ki ya etel wae. Heeh. Ora apa-apa. Iya. Sekarang ya apa jenenge ngono ku ya jagongan ki ya keperluan mengko mbok menawa ana keperluan sing penting kudu diobrolkan empat mata. Iya. Kuwi ya penting kaya ngono. Ayo Mbak Agnes gek di nganu Mbak Agnes. Saben bengi. Saben bengi Nyolong
Oh. Sak jenglengan kowe marake wong kaget. Iya ora. Cilokong Ora ya jenggleng ki ya kaya ngene kaya mangkene iki. iya. Geser apa? Gesere Mbak Orisa, Mbak Orisa. Ya, ya, ya. Nggih. Monggo Mbak Orisa. Alah kok le kemayu banget. Yuk. Yen memajang mung karo janar kune Ana sing disiki enak. Iya, karang yo semangat. Saka ngono kuwi wis ana sing jleng. Sajake nyetel streaming ning iso dijokke kae lho. Dadi sing kene iki durung kelakon sing nggon HP iki wis iso dijokke tekan tancep kayon ki wis iso. Iya. Ayo jajare sampinge mulih. Kedisian jleng ngono meneh aku. Kaget aku ki mau ki. Jleng aku jebul ngik ngono kuwi. Jajare meneh jajare gentenan. Mengko diubengke nek urung. Apa ta jajare iki? Oh nggih. Monggo Mbak. Istimewa. Makasih. Iya, sama-sama. Nek ra ono sing joget jebul ping pindho. Iya. Ora ono sing joget iso ping 10. Jajare meneh tekan ngendi ki mau? Parian Bali meneh saka Mbak Agnes. Ayo nomor 1 iki biasane senut ngon pilingan kiwa senut. Aku urung siap Urung siap. Ayo disiapke sik ora apa-apa. Alon-alon biasa alon-alon wae. Rasa kesusu. Iya. Ayo apa iki? Klekaran. Wah, to tenan to. Bareng siap terus kelekaran, heeh. Mau dong siap, bahasan siap terus kelekaran. Lah yo penak to. Oh, siap-siap gue harap kelekaran kowe kok. Lah yo ra siap kuwi mau dadi yo klekaran wae. Oh, ngono. Ya, terus Klekaran. Neng ngarepan. Lho. Mbok tak liwat aku. Lah iya mengko tak amperke. Oh, diamperke. Oke. Klekaran bareng. Heeh. Terus. Kowe apa? Jagongan. Oh. Heeh. Jagongan karo klekaran. Yuk, terus mau. Warga Malangan tansah kebak keberkahan. Ya, amin.
Jajare lagi, jajare. Mbak Orisa. Iki ra kena klekaran lho nek iki. Ora. Ora kena klekaran aku. Ayo, Mbak. Saiki Sesuk. aku dolanan. Dolanan apa? Lah bar klekaran terus dolanan. Oh, larak ngomong. Oh, bar klekaran terus dolanan iya. Karo kancaku. Oh, dolanan karo kancane. Wah. Kancaku sapa? Agnes. Oh, lah. Dolanan apa kira-kira apa dolanan sanggul? Dolanan apa? Iki malah dong apa ya iki ya? Iya. Heeh, terus Sike. Aku kok kaya nganceng arep guyu wae. Sik. dibuka goleki kuncine nek ngancing. Iki lho sanding kumanake guyu gak aku. Lho. Apa to kowe iki? Iki lho aku dicekeli iki lho Agnes. Iki jenenge apa? Apa kuwi? Dolanan. Ket mau calon-calon iki soalnya. Lho kaya doan ke aku. Lho. Ya wis kuwi lah jenenge lah. Ayo diteruske Mbak Orisamu ndak selak anu. Mugi warga Malangan tentrem rahayu. Amin. Ya, nyawang seneke kuwi kaya tahu tepung aku. Tepung. Heeh. Jenengan ngerti jenenge? Apa? Apa jenenge Mbak Orisane? Nang tanglet niki warga mriki lho. Napa, Bu? Napa, Bu? Tolpet. Apa? Tolpet. Tolpit. Berarti sok padha ya sok. Wis ah. Ngambah sapa iki ya? Jajare oh jajare. Kok ndak saya anu kok. Ayo opo kae? Tentrem rahayu. Ayo Mbak jajare Mbak. Aku kodanan. Wah sing iki kodanan, mau dolanan. Klebus klambine. Wo. Bakone klebus. Hah? Bakone melu klebus ora? Klebus. Mbok menawa ngesaki to. Nak udan mlakone blindeng. Oh, ngono. Iya. Kagem warga Malangan. Heeh. Lancar rezekine. Amin. Jajare meneh. Iki kudu apik lho iki. Istimewa iki kudu apik istimewa. Sempurna iki kudu apik. Ora kudu. Weh, Mikir Wih, angel. angel to? Angel. Aku emoh mikir kok. Wedangan. Wedangan nanti. Nang kidul kono ya? Yo. Ngendi kono kuwi? Tenanan ayo. Wedangan. Heeh, wedangan. Pacitan telo. Heeh. Ngapa Mas kok? Ora guyu? apa-apa tak kira ya. Tak kira pacitane tolpit mau lho. Mugi sedaya warga Malangan tansah panjang yuswa. Amin. Ya apik. Yo jajare. Heeh. Jajare meneh. Iki. Wah iki biasane jos iki anggere wis entuk giliran ngono saka sing ngrebab kae waduh. Seru dhewe. Kancane do dikeploki engko bareng entuk giliran terus waduh. Ayo Mbak yo. Golek jingking entuk selawe. Untuk selawe terus Mugi warga Malangan Sri Gading tansah guyub rukun selawase. amin.
Jajare meneh jajare. Yo. Ayo. Tuku gelungan. Heeh, tuku gelungan terus Sing gedhe mondolane. sing gedhe mondolane iya. Ukuran piro kira-kira mondolane? 48. Wah. Gori po. Yo terus ke malah apa iki. Gelungan lho niki. Ah iya gelungan kuwi mau. Mugi warga Malangan. Ayam tentrem wargane. Amin. Iya mak ayo. Kaya gone toto-toto. Kengko ora kon mulih sapa muni kon mulih. Ayo mak. Aku pit-pitan Pipitan. tekan gone simbah Wong ngendi kuwi? simbah kidul kono. Mugi warga Malangan Heeh. tansah gemah ripah. Amin, amin. Nah, iki saiki ya gone tak pilih. Sing dhisik dhewe sing rebab sik lah nggo pembukaan. Bose je padake bos malam ini kan Om Kesuan. Monggo wis tak matke iki karo wis aja aku. Ora iso ngethok bayaranku wong wis tak tampa. Wis aman aku. Ayo Om. Yo. Ayo lelungan Lelungan endi? ning gubuk asmara Heeh, terus warga Malangan petani nile tandur iso ijo royo-royo. Oh, lho nek asmara ki O. Royo-royo ki O. Salah ki. Baleni meneh. Andekno nganggo kalung gedhe banget ngono kuwi. Kowe kalungan akik gedene ranja masuk diganti karang. Ayo Om baleni meneh. Oh karo O kok beda. Lelungan Heeh, lelungan meneh. Nanti sidane iki. gawa klambi batik. Heeh, batik. Warga Malangan baik-baik. Iya, iya bener ya. Iya, terus apa banjure iki? Sing meking kuwi ya kudu kuwi. Dinaimik. Mike loro. Nek siji kurang kuwi biasane. Ayo. Yo. Ayo Mas Eto ayo. No. Tuku pangan Heeh, tuku pangan nanti. ro kancane. Heeh, ro kancane. Terus Mugi warga Malangan heeh. lancar rezekine. Mau wis metu mau lancar rezekine iki. Wis metu lho mau. Apa metu pindho masa? Iya bener kok kuwi mau ya wis metu ning gone Bapak Sinden iki mau. Siji meneh loro meneh lah. Heeh. Sing demung loro. Ayo. Kejem lho iki. Iki nek nglatih kejem banget lho iki. Kowe iki jane sapa ora? Kowe iki ditabuh. Mikir. Ayo Mas. Wong edan. Hah?
Wong edan. Heeh, wong edan. Lambene mangap. Heeh, lambene mangap. Heeh. Terus Ki warga Malangan. heeh. Boten kapok nanggap. Amin ya. Oke. Terus siji meneh ah. Anu, Pak Wasito lah. Ndara Puntadewa iki. Ayo. Neng tunjungan Wah, ya neng tunjungan. Pak Bejo. Apa? Neng tunjungan Heeh. nggone Pak Bejo. Ora ana Pak Bejo, ora ana. Anane Pak Bungkik. Mugi dusun Malangan tentrem raharjo. Amin. Ampun nangis lho Pak Wasito, wah. Mungkin dusun Malangan. Ayam Raharjo. Ora ngono kuwi mak ayo, ora apa-apa. Diteruske mau tekan ngendi mau? Panas udan panas saling aling sampai gunung sampun diaturake ya wis dipinangkani. Heeh. Terus iki mau isih ana akeh iki mau ana iki. Lanjut kita baca yang iki apa kertas iki. Mas Gading nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang. Pak Kezuan dan Mbak Agnesia Nandasari. Oh nggih, mengke. Saking Om Sulistyo Jambi Sumatera, warga Malangan. Oh nggih, saking Om Sulistyo. Terus niki tasih enten wau. Oh niki saking Om Sulistyo warga Malangan ingkang lenggah wonten ing Jambi Sumatera. Nggih mau wau nyuwun fragmen ketoprak. Terus niki enten saking Bapak Sudariman. Nggih nyuwun Mbak Oriza nyekar pepeling ngagem bawa. Nggih, salam saking rencang-rencang wonten ing Kembaran RT 07 Kasihan Bantul lan rencang-rencang wonten ing Malangan. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Tesih wonten melih lho niki. Wah. Iki rame dan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu ki dalang saking Mbah Pujo RT 49. Malangan nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Kakentun kagem Bapak Dukuh Malangan lan sedaya warga Malangan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keselamatan lan rezeki ingkang barokah. Amin. Matur suwun kagem guyub rukun warga Malangan ingkang sampun nguri-uri kabudayan Jawi inggih menika merti dusun dilajengaken pagelaran wayang kulit. Mekaten kidalang matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki berarti minangkani sing endi sik, Nduk? Pepelinge sik wae, Mak. Oh, pepeling sik. Iya. Berarti Mbak Orisa. Iya, jumeneng, Mak. Jumeneng, Mbak Orisa. Monggo katuran jumeneng kanca-kanca nyuwun spote kanca-kanca.
sugeng dalu Mbak Nggih, Orisa. sugeng dalu. Nggih, minangkani pamundutan. Apa jenenge mau? Minangkani pamundutan. Nggih menika pepiling saking pundi nggih? Saking Pak Sudarman nggih. Sudarman. Nggih, saking kembaran RT 07 Kasihan Bantul lho. Oh nggih, kok tebih-tebih Wah, nggih. tebih. Niki sik WA enten sik saking Kanada nggih. Oh, saking Kanada. Nggih mengke kula bacampe kapak. Mas, Nggih. menika wonten Enten melih. titipan nggih. Titipan nggih. Diwacake to nggih. Oh nggih diwacake sekalian. Macane muni piye macane? Nek. Oh nggih. Heeh. Sawer 1 juta kagem sinden warga laras. Oh nggih. Dari Bapak Arianto. Nggih, matur Bapak sembah Arianto, nuwun. lenggah? Oh nggih. Mugi-mugi berkah. Paguyupan perantau DK 13. Nggih. Mulangon nggih, Pak? Mau Malangan. Malangan, Lah iku no. ya nyonya padha karo kowe nggih. Heeh. Malangan nggih, nyuwun tembang pepeling kagem Pak Dukuh lan sedaya warga Malangan. Lah nek iki berkah sehat selalu amin nggih Pak Arianto, mugi-mugi berkah nggih Pak. Amin. Niki nggih pepeling Mas, sami. Pepeling sami. Nggih. Oh nggih sekalian mawon. Sekalian Ngaten. nggih. Nggih. Dibawani nggih, Mbak? Nggih. Nggih, monggo. Rukun Islam kang lima puniki kati dana mereng para sesama aja pada ditinggalake penontonnya kathah lho Mas. Kathah nggih Menika kathah. nggih ten ngajeng wonten ingkang lenggah kursi Bapak Oh, Ibu nggih. nggih. Ten wingking menika sami jumeneng Wah, nggih. nggih. Kathah lho Mas Wah, menika jan lho. bludak. Nggih. Bludak nggih. Niki nggih wonten. Nggih, kula nika. Nika. Napa? Wah, guwek nek kae. Terus, Mbak. Nggih menika ten wingking kathah Mas mbok ken majeng nggih. Wah, nggih ngaten nika nggih. Engkan wong ten wingking anu Pak, majeng mawon. Nggih. Ajenge ketinggal lho. Nggih, mengke nek ndak ora ketok bagusku nek. Alah. Alah. Ya gleleng sithik ora masalah kok. Bagus toh? Ora. Bagus dari Ibu. Ya, Mbak. Rukun Islam puniku sahadate kang angka kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapatyakat ping 5
ibadah haji rukun Islam sampun sampun diteruskan Mbak teruskan langsung pepiling kasihan wau. Alhamdulillah menika pasukan joget ugi angsal sawerang. Alhamdulillah nggih. Bapak
saking Pak Ariyanto ugi Nggih, matur sembah nuwun. Wah. Nggih niki Mbak enten anu isine lho niki. Oh nggih. Nggih enten kertase kalih enten anu niki sak kertase nggih Mbak. Oh nggih. Mangke ndak ketok. Oh ketok nggih. Nek ketok pripun? Oh ya ora apa-apa jane. Seneng sing ketok-ketok ya anakku biasa. Oh nggih. Ketok Nggih. sithik ora apa-apa. Iya. Nggih sampun Mas. Nggih sampun matur sembah nuwun Mbak Orisa. Teruse isih ana apa mau? Nek isih ana gubuk asmara terus ana fragmen ketoprak. Heeh, isih ana akeh ya. Oh, isih ana meneh sing saka WA lho iki. Ya diwaca sik. Heeh iki tak wacane iki. Nah, iki titip sawer nggih Mas. Nggih. Terus nyuwun gending nyidam sari sik bawa Mbak Agnes. Sik nembang Mas Gading. Waduh. Nggih, mengke Kak. Saking penggemarmu Mbah Miko Gunung Kidul, wis saking Mbah Miko niki selalu menyawer lho iki ya. Ya mengko dipinangkane mengko ya. Saiki gubuk asmara sik napa fragmen sik iki? Napa? Fragmen? Oh nggih, berarti fragmen sik iki. Om Keswan, toto. Mbak Agnes toto ya. Iki isine kandel lho iki, Om. Wah, tenan kandel tenan iki ora ngapusi aku. Sip iki. Yo semangat. Mbak Agnes ugi toto mengko mbane sing gampang. Tenan lho iki tenan lho Mas iki Mas. Mbane engko sing gampang mban wedok ning kuduan. Sugeng dalu. Sugeng inggih Sugeng dalu. Walah kok nggone Brahman iku terus pripun? Udah iki Fragmen niki apa jenenge? Ya minangkani pamundutan sik, asli lho iki ora hapus-hapus aku iki lho. Nyuwun Fragmen ketoprak Bandung Jonggrang lho. Wah nggih sak gatu-gatu kula ya wong gek mriki niku gek anu neh. Napa? Napa neh? Kene iki ngen toko-toko ketoprak kabeh Mas. Nah, mulane Ayo nek kersa Fragmen awur-awurane nek kula iki siap. jane niki mboten cocok nek dadi Bandung niku mboten cocok. Wong kalunge gedene sakmono ora dadi gentro ya. Iya kalung kasekten e. Kasekten to? Apa isine, Om? Ya iki tinggalane putu kula. Lho. Lucu seneng. Iki kali sinten? Kali Mbak Agnes. Wah, jane nek asline cocok. Asline cocok. Cocok. Ya meng kapan kok iki asline. Iso tak ngen-ngen. Cocok nek dadi Bandung saiki cocok blangkone apik soalnya. Apik. Lah ngono kok diseneni. Seneni kepiye? Lah ya nganggo iket kaya ngene wae apik ngono kok diseneni madan-madani Pak Dalang. Lah iki yo lho madan-madani lho. Lah iso kan kita sama-sama dalang. Oh iya, heeh. Wingi aku ya matur karo Pak Wiyono. Pak nek danane mboten cekap kula mawon aku yang pun kok untunge kok cukup kok iki Mas. Heeh. Pun kula 7,5 kompor nggo kompor aku yang. Oh, jos e mayang kuwi nggo kompor. Ayo nduk Agnes, ayo hidup-hidup. Digandeng no, digandeng. Aja padu tekan omah. Ora apa-apa jenenge panggung iki. Well ayo sakniki iki profesional panggung. Lah piye po ya arep karo ingkang garwa aku ora apa-apa. sapulai kula tertak-tertik iki rasane cemburu gede Mas. Cemburu saiki. Cemburuan tenan kok. Letak-letik ngapa? Tertak-tertik ya nyok tertak. Mbak Agnes wah iki ya piyayi siji iki. Apa? Jos. Ora maksude ngoten lho ora. Ora jos iki ora. Iki piyayine. Arek nyondro apa arep piye? Ora, piyayine iki sibuk laris ning alhamdulillah. Bisa bantu awake dhewe nyambut gawe. Bisa goleke badi aku. Kokean iki mesti. Ya ora Nes. Ora. Oleh wayang loro kok. Oh, oleh wayang Lah loro. kuwi Jahat e. sensor ora gur graji nek. Ora no. Cah tertib aku iki. Piye iki? Kan ngapa? Fragmen ketoprak. Prahmen Nes. Apa nganune? Apa nih jenenge? Jare Bandung. Bandung dan Jonggrang. Lah mbane endi mbane? Ban
Ayo Sapa? Kowe langke no. kowe iki engko ki Eh, ora amban Mas, nyambi gendruwo. Serap. Aku ora ngundang demit engko. Ayo wis. Ah iki lho mbane. Lah kok aku ketutupan no nah iki no. Iki engko nyambi karo dadi gym. Aku dadi watu kira-kira. Ayo dadi watu.